Peloncat jauh tingkat internasional. Karena meloncatnya terlalu jauh, ternyata tidak bisa pulang kembali. Iki piye iki Quran iki? Anak hilang. Seorang anak berusia 36 tahun, iki anak 36 tahun ini ngawur ini surah bejaji, ukuran beritanya surahnya sing nyapek. Kok makok sepi ta ya walung iki ning ndi ta ya ra ketok iki. Nggih mangkene niki nembe ngelap-lapi. Nah, kewajibane iki apa? Nggih kewajibane nggih ngladeni panjenengan ngono. Rene. Nggih. Iki wanu kok ajune kaya ngene. Sinten? Iki bintang film. Oh. Nah, ngono. Gak kewetang ngono kuwi. Lho kuwi piye nek? Kuwi piye kok? Niki timbane turah eman-eman. Eman-eman. Angge ngeten niki. Wo lah. Niki lah kok aku juragan kok tok pakani tok ombeni. Niki resik niki. Resik. Loh aku ora wis resik. Kowe iki nderek aku nang kene pirang tahun? Nggih pun nonton anu make jaman riyen. Jaman bojoku sing urip biyen. Sak yaene. Nggih saya menten. Raden ora jeko sok tontoni Raden ora. Pripun? Aku dadi nggih coba ditonton pripun larak ngoten dadi kula niku tenanan ngoten lho. Nah, ngono. Nggih kula ten pundi? Kowe liga kene. Kula juragan tok-toke. Ya, tok juragane. Raden iki diapaske wong Raden lho. Yo, carane ngene. Lho. Mira. Iki disalahke ngene. Nggih. Iki disalahke ngene. Mira. Nggih. Nek wis lagi matur. Oh, nggih. Monggo Den dipun unjuk. Ya, ya engko tak ombene. Oh, ngono. Ngoten niku to, nggih. Baleni. Nggih. Nggih. Oh. Aku isen nang tamu. Nggih. Ora. Pembantu sprene kok ora nang. Nah, sing apik. Nah, bener. Bener. Monggo pun unjuk menika. Ya. Pripun? Kok kowe nuthuk aku ki piye? Lah wau napa kula ra nggih namung tiru-tiru jenengan ngeten dunjuk makthok kangge bagi wau napa? Lho. Aku lho nuthuk kowe iki kowe men muteng. Oh, nggih. Dadi aja kok kowe tok pas-paske lho ku nyantoni nggih kowe nuthuk genti. Lah wah sampean mboten ngendika kok ya nek ngendika nggih mboten kula tuthuk. Oh, ora. Nggih kosong-kosong, Bu. Jan wis. Nggih. Ya. Nggih. Nggih kono. Nggih. Wah, aku ki piye? Rumangsamu uripku ki piye? Kan uripku ki piye? Kula tak sawang urip sampean niku pun mulya,
harta benda melimpah, tidak kekurangan suatu apapun. Bener. Ngono. Iya. Nggih, pun suatu apapun ngono. Lah wong usahaku ki temene ya kabeh ki anu to. Nggih. Usahaku ki ra usaha nggono apa wae lancar. Lancar nggih sedaya usaha dagang napa-napa lancar, juragan pitik lancar, ternak kelinci lancar, ternak munyuk. Nek munyuke ora kok lho. Aku lho niku. Oh ngono. Lah nggih. Kowe iki munyuk tuwa. Lah. Dadi wawa. Nggih, wawa, nggih. Iki ngene. Pripun? Aku wis kowe piye takon matik-matike? Wis cah wedok idul kertek ki piye? Cah wedok idul kertek. Wis omong bareng kowe. Sik idul kretekne pun pindah. Pindah ning Tenlor Kretek. Oh. Dadi malah saya nyedak. Nggih lah wong nika kretek ra dibangun nika. Direhab. Digawe perumahan. Niku sakniki pindah dadi maneh Idul Kertek. Pindah Lor Kertek. Berarti Delongkas manggen ning Sor Kertek Delongkas. Wong ngene jar rembukan wis ora tau gathuk blas kok. Lah aja gathuk pripun wong kula kali sampean men perang batin kok sampean niku lan perang batin. Oh nyatane wong angger jenengan angger nyontone ra bener sampean duka yayasin ipi. Lah kula nggih boten kepenakipun to niku. Boten sekeca. Nah, ora kok boten kepenakipun. Kula niku dadi bature jenenganipun pinten-pinten taun rasane ati kula niku pun seneng. Bener. Kula tekan titi mangsane dipundhut kalih sing kuwasa kula tetep melu mriki. Piye tembungmu piye mau tembungmu? Kula niku senajan to pripun mawon ngantek sesuk tempuke gawe kok dipundhut si kuwasa tetep melu mriki. Mangke jenengan nun gajimu ki pira? Nggih wingi gajimu ki per bulane pira? Dek wingi nika namung 10.000. 10.000. Nggih. Yo mundak to nika. Oh iya wis ngene. Aku gandeng dadi wong karena aku ki ya wong sukses berhasil. Nggih. Ya 10.000 tak undake. Dadi 40. 40 napa? 40.000 sak modarmu. Jadi aku jengkel kok kowe seneng kene iku ora dipetingan apa-apa wis to. Nggih. Wis liyane mung bathi karo bathi ora ning meneh. Wis piye? Lah nek mboten ngoten niku njuk kule urip kula ajeng kepenak pripun? Bayare cepet nggo makane anak bojo kula putu kula. Nek kula ora bathi kula ajeng pripun? Sampan utusan kula kon tuku napa? Black. Nggih kula tuku black sing lungsuran. Lho ora kepenak to bathi to kula niku. Sampan riyen mundut ajeng mundut napa? Malah sampean malah ngendika aja tak pundhutke, aku ben dipundhut sik kuwasa ngoten niku ora mboten penak. Kula mboten penak kula niku. Aja lho ndedonga sing nek aku ki rumangsa uripku ki saiki wis ora eneng sing dadi rintangan. Pripun? Mergo urip pijen mung karo kowe, anakku, ya anakku wedok. Nggih. Aku arep rabi, anggepe apa? Kok ora etuk? Jare engko nek ndembok kualon dadi rintangan, dadi sakon minggat. Mangke riyen mboten dong jenengan ngendika mboten dong. Rintangan iki napa? Lho, sing komunikatif kemawon wong kula niku mek sarjana persamaan, kula niku mek SD persamaan. Iya. Dadi SD ra lulus, dadi mboten rintangan niku napa? Ngene lho. Nggih. Anakku wedok sing sunyah. Ampun ngerti nggih. Kuwi ra bareng aku arep rabi. Nggih. Dek ra kipo-kipo, moh Pak. Nek sampean arep di bojone moh. Bingung meleh kula. Lah, kemuropo? Wes sakarmu piye? Minggat wes. Sayane wis pirang tahun kasih minggat. Kipo-kipo niku kipo ledeng napa kipo? Iki jan iki omongane nek rasak lepel ngene iki. Lah nggih sok kipo-kipo tegese iki emoh banget ki berkipo-kipo. Ah nek pancen emoh banget niku ngombe bersama berkopi-kopi. Ah kuwi eneng nek pas empuk bergedal ngoten niku. Iya. Nggih, kula niku bingung nggih. Pancen jenengan niku ya kalih putra senajan pripun nala tanpa rupa paribasane. Nek jane sunyah niku kaya ngepok luku gematen. Nggih. Niku jane niku bocah nika niku wong pinter. Napa-napa iso. Ning sampean ampun tega kalih putra. Kula niku karo anak kula men pekok mboten kula tegake kok kula niku pripun ngene lho. Dadi aku ki kurang piye karo sunyah niki ya ta. Dadi lukku tresno karo sunyah niki. Niki kekayawan mresake untu to. Lah kuwi
kowe muncrat rene lho. Lah iki nek pusat pengairan to, sampean niku mono nek ngendika nggih ngoten niku. Lah niki nek sampean pun cukup kagungan garwa ora dikeparengake. Niku enake sampean ngingu-ingu mawon. Karepku rak ngene. Nggih. Upama, ya ra. Nggih. Iki aku pemorabi, iki bojoku, iki nyani, ya ra. Nggih. Terus iki upamane, iki aku. Nggih. Ya ra, iki berarti wong telu iki. Nggih. Jadi ki tambah bojoku siji. Ya ra. Nggih. Nek ora gampang-gampang Nggih, mboten napa-napa. Ya ra. Dadi niki sampeyan nyani calon bojoku mau aku. Nah, niki kula. Heeh. Lah, berarti terus kowe ngene. Nggih. Kowe wis ora caturan. Lah caturan pripun? Loh, Pripun? saiki sida aku arep nyenengke ulang tahun. Sing ping Ulang tahunku. ya suwane pripun? Aku Nggih. 38. Kemedale wingi loro 38 pinten? 38 ning karo 40. Dadi 78 aku. Kowe golek campur sari sing apik. Campur sari sing apik. Onten. Apa kowe ning wis wilayah terserah. Onten campur sari apik. Ning sing ngibon niku wonge rada nganu, rada kelemon. Ora masalah. Niku nek digawe ke panggung boros. Terus Gelis mentiung. Niku wonten campur sari nggih niku penyanyine ayu niku, Pak. sapa? Mboten ngerti kula. Ya wis kok. Sing penting. Oke. Penting. Oke, nggih. Bareng nggih. Rene yo. Nggih. Warung-warung sunyah ni, warung seni budaya Jawi. Mari-mari lah kemari, yuk berjoget dan bernyanyi yo. Warung-warung sunyah ni, hidup ini hanya sekali. Jangan gundah, jangan frustasi, juga jangan lupakan diri. Warung-warung sunyah ni, buatlah hidup kita berarti. Warung-warung sunyah ni, yuk bersama happy happy. Di warung sunyah